Usume sego upuk bersliweran. Oh no! Lah piye ngate gak bersliweran piye? Wong tara ben minggu sampai sewulan full iku lho. Ana isine kabeh. Isine apa? Isine ya becekan tok rek. Pokoke iki kudu disiapno budgete. Pokoke kita makan sego umpuk, es podeng ben minggu dan iku mesti nrentep sampai bulan Juli koyo ngono kuwi lho. Ya apa dene gak maem sego upuk rek. Kok yo ya tangga-tanggaku iki lho, iki sak lingkungan kene sak RT terus mari ngono beda RT tangga RT koyo ngono kuwi lho. Sego upukan kabeh rek. Wis tak timbang aku mikir sego upuk aku tak nonton iki lho mantene rek, iki lho mantene Ayu to iku mantene lagi foto-foto koyo ngono kuwi. Aduh biyung delokna manggolone rek, manggolone padha agresif koyo ngono tonton. Nah, yo tonton cucuk lampahe dan waduh digarap ambek manggoloe koyo ngono kuwi. Wis pokoke seweru aku timbangane mumet ya mikirno berminggu ya rek. Wis aku tak nonton manggolo karo iki cucuk lampahe joget-joget iki ya tak rungokno sik wis. Lah iki wis wayahe metu rek baksone aku kebagian nulungi bagian bakso. Dadi aku wis mari noto terus notone nampan iki gari sing bagian ngesoki kuah. Lah iki bagian es rek. Ya Allah es suweger es podenge jan jos jis pokoke mantap. Wis pokoke noto 600 wis ucul kurang njaluk tambah menejan pokoke wis mantep pokoke es podenge. Nah iki kan wis noto 600 lah jebule ternyata sik kurang akhirnya kita kedabalan gawe maneh. Ya untungnya masih kurang ki bahane sik ono lho ya koyo dari baksone terus maro bahan-bahane iku sik ono. Cuman sing gak ono iki mangkoke sing kurang dadi sik ngenteni dari perusutan teko mburi iku lho suluran teko mburi dicuci ngono terus maro baru maju ning kene. Ya koyo ngono kuwi. Tapi alhamdulillah semua aman terkendali. Ya terus mari ngono minggu sesuk Sabtu kita juga akan makan tapi koyoke beda krungu-krungune sih nasi padang tapi mbok temenan pora. Tapi lah nasi padang gak mungkin kan gandengane iku es podeng. Minumnya apa ya kira-kira? Di tempat kalian minggu iki ono sing kondangan pora, becekan pora rek. Kalian selama bulan besar iki kalian wis becek wis ping piro rek? Ya Allah, nyapo ya wong-wong iki kok padha duwe gawe pas bulan besar ngono. Nyapo gak bulan suro ngono ae ya. Wah lah nah duwe gawe iki sing bulan suro ngono ben gak ono kancane, maksudnya ben gak bareng-barengan ngono ya. Nyapo ya?